Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadirin jamaah salat subuh ingkang sami dimuliakan Allah. Kita lanjutaken ngaji kita. Saderengipun monggo kita maos Fatihah ingkang kita hadiahaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali musannif kitab ini Syekh Abdul Jabbar. Dan yang ketiga untuk hajat kita semuanya, mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan sehat walafiat, panjang umur, umurnya ingkang barokah, rezekine ingkang kathah ingkang barokah, keluargane sakinah mawaddah warahmah, anak-anaknya dijadikan anak-anak yang soleh dan solihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. At-Taharatu utawi iki iku bab nerangaken sesuci. Ini mulai enak ini ya, bersuci. At-Taharatu utawi sesuci, hiya ya utawi sesuci. Iku fi'luma ngelakoni barang. La tasihhu kang ora sah, as-sholatu sholat illa bihi kejaba kelawan ma. Jadi toharoh, arti toharoh menurut bahasa definisinya itu adalah melakukan sesuatu itu menjadikan sahnya sholat. Wahia utawi toharoh iku nawani rong werna, dua macam. Suwiji toharotun sesuci minal hadasi saking hadas, wa toharotun minal khobathi lan sesuci saking kotoran. Jadi kalau ditanya orang tentang toharoh, apa artinya toharoh? Bersuci. Bersuci dari apa? Hadas dan najis. Khobath itu istilah lainnya najis. Jadi bersuci dari apa? Hadas dan najis. Ada dua. At-Taharatu utawi sesuci minal hadasi saking hadas. Ya utawi toharo minal hadas, sesuci dari hadas. Iku al-wudu wal ghuslu lan mandi adus, wat tayammumu lan tayammum badalan minhuma dadi gantine adus lan wudu. Bersuci dari hadas niku enten pinten cara? Enten pinten? Lha niku wau, manten diwaca. Enten 3. Nomor setunggal wudu, nomor kalih tayammum niku gantine wudu kalih adus. Ganti loh Pak, ganti. Ini definisi ini harus dipahami dulu, nanti biar gak salah kaprah. Berikutnya, at-taharatu minal khobathi. At-taharatu utawi sesuci minal khobati saking kotoran. Istilah lain kotoran wau napa? Najis. Ya utawi toharoh minal khobathi atau minan najasa.
iku al istinja'u cewek. Cuma maca Bu. Ojo nemen Pak cewek. Lho nggih niku betul cewek. Cawi ben nek cewek niku kan mbahe. Nek adike jenenge Cawi rada enteng. Cuma maca kula. Mosok wong Siwalan Kerto gak kenal cewek. Gak kenal tak omongi Cawi. Wa izalatun najasati lan ngilangake najis anil badani saking badan wasaubilan pakaian wal makanilan panggonan. Ini sangat penting. Toharo ini sangat penting. Harus dipahami untuk syarat sahnya sholat. Bisa jadi sholat kita khusyuk, tapi karena toharonya, sesucinya salah, bisa jadi enggak sah. Menurut fikih, ulangi balik, menurut fikih. Tapi ampun khawatir. Nih, kiai-kiai riyen niku Masya Allah luar biasa. Utamanya kiai-kiai kita itu. Yai, kula niki isoke salat iki cuma rubuh gedang yai. Ngerti rubuh gedang ya, Pak? Sebab kayak senam aerobik ini. Rukuk sujud. Mboten nampal napa-napa blas, sampale cuma Allah. Sanu mboten nggih. Sah. Ya, itu khusus kadang-kadang. Ya inilah namanya orang yang berdakwah itu begitu. Orang berdakwah itu harus bisa ngemong sing didakwahi. Ojo ngabot-ngaboti sing didakwahi akhirnya apa? Mendal. Akhirnya gak gelem ngaji maneh. Ya. Tapi ketika kita ini dalam kondisi yang normal, dalam kondisi yang sehat, dalam kondisi kita ini ngaji, seyukyanya, sebaiknya, dan seharusnya kita mengikuti fikih. Sehingga ibadah yang kita lakukan itu bisa kita pertanggungjawabkan secara hukum akan kesahan daripada ibadah kita. Sah enggak sholatku mau? Sah, Cak. Menurut wuduku wis bener. Aku mau nutup auratku ya bener. Ini bener, ya bener, ya bener. Menurut fikih bisa dipertanggungjawabkan, menurut hukum. Berikutnya padha wae. Terakhir ya urusannya Gusti Allah. Diterima gak diterima urusannya Gusti Allah. Tapi kita sudah yakin secara keilmuan kita, ibadah yang kita lakukan itu bisa kita pertanggungjawabkan secara fikih. Nah, bangsul nang dhuwur maneh. Jadi penting sekali toharoh, penting sekali bersuci agar kita memahami sedetail-detailnya. Mene panjenengan nek pun umroh tenggone Mekah, Madinah, nek haji teng mriko, jenengan nek gak duwe fikih beneran ngene iki bingung kok sampean. Ketok wong jenggoten pakai napa niki? Jubah putih-putih udengan kaya napa? Gubis ngene. Napa jenenge? Surbanan kaya gubis. Lho kok ngene salate lah, kok ngene wudune, lah kok ngene, salat kok mlaku-mlaku, salat kok ngomong-ngomongan, salat kok nyekel HP. Jadi salat sing serwiyus temenan. Iku salate wong Indonesia, wong Malaysia. Temenan, padha kabeh. Nek wong kono-kono siji, mau sampean wah iku
delokane surbane kok wandel koyo gubis terus iki ne jubahe putih wangi iki syekh iki mungkin syekh melok ae padahal ngawur ya padha ae. Teng mriku kan mboten enten kiai mboten enten sing semerap kok wis padha kabeh. Hambane Gusti Allah napa. Tapi kalau kita ini di rumah ini sudah ngaji dengan benar, kita punya pedoman, wis gak ngurusi wong iko. Sing penting aku duwe dasar. Aku duwe dasar, biyen tau ngaji. Ya. Mulane sakderenge kita nanti ke sana, kalau semoga kita semuanya bisa umroh nggih. Amin. Umroh ya maksimal bisa haji. Karena haji sekarang sudah lumayan. Kalau wingi konco kula usia piro berarti konco kula? Konco kula niku usia 25 tahun, 30 tahun baru daftar Bojonegoro. Oleh piro ning? Urutane ning 70 tahun. Alhamdulillah. Umur sampean berarti 100 tahun maneh alhamdulillah. Ya sapa ruh Gusti Allah iku meneh welas terus mari ngono dipanggil. Ya lumayan. Panggil berangkat. Kan ono sing ngeruh, ono sing kula sing terakhir niku kan berangkat niku sak wulan sakderenge berangkat kayak dipanggil. Pak, budal wis seneng. Sak wulan sakderenge. Artinya apa? Iku rezeki. Sing penting wis didaftarno. Nek duwe-duwe maneh delokane kok ya sik suwe tenanan kan sing manggil, kan sing ngejak ya budal dhewe umroh. Itu semua adalah ini apa namanya? Penarik rizki. Jalbur rizki ya. Penarik rizki. Ada beberapa penarik rizki itu. Salah satunya ya iku mau ibadah haji. Nomor kali nikah, Mas Asep. Nikah itu narik rezeki Mas Asep. Nomor 3 bangun omah, itu narik rezeki ya. Bangun omah, gak duwe duit itu loh. Bangun, kok sampean gak duwe duit kok bangun omah. Mulak teko-teko dhewe cak. Apa nih sing teko? Ya watune, fotoe, duwike ya mbung kok golek-golek dhewe. Tapi yang jelas itu narik rezeki. Toharo. Tohara wau napa? Bersuci. Penting napa mboten ngaji? Kenapa kok penting? Karena ibadah membutuhkan kesucian. Sehingga penting. Sehingga hukumnya wajib. Salat hukumnya wajib. Syarat wajibnya salat harus suci. Berarti bersuci hukumnya wajib. Gak ada yang mengatakan wudhu wajib, mandi wajib. Bersumber dari Al-Quran hadis tidak ada. Tapi dari sumber apa? Usul fikih. Apa usul fikihnya? Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Apabila suatu kewajiban itu tidak bisa sempurna kewajiban itu dilakukan kecuali dengan itu, maka hal itu juga menjadikan wajib. Jadi ini usul fikihnya. Sehingga wudu wajib, mandi wajib, tayamum wajib. Bersuci dari napa? Hadas kali najis. Napa bedane hadas kali najis? Nanti kula tangleti jenengan. Ayo. Napa bedane hadas kali najis? Ibu-ibu ini kan iso jawab berarti wis lali Pak, wis pirang tahun kepungkur Pak, wis tau tak aji. Napa? Napa bedane hadas kali najis? Ayo ngomong siji. Ono sing krungu mau bener iku. Sing banter Dedek. Nggih, keadaan. Hadas itu Pak Bu adalah keadaan tidak suci. Keadaan tidak suci. Kalau najis, kotoran. Sehingga bedanya apa? Bedanya nek hadas itu ono, nek najis itu ono bentuke.
Najis iku ana bentuke. Telek lintung. Bentuke coklat. Rasane gak koyo coklat. Tapi ono rasane, tau dilat Pak, jarine. Ono rasane, ono bentuke, ono warnane. Iku jenenge najis. Hadas ono bentuke napa mboten? Panjenengan ngentut ketok aku mangentut apa durung ketok napa mboten? Pak Maruf nek mari ngentut iku wajahe biru. Gak ono. Gak ono bentuke, gak ono rasane, gak ono. Lho Pak, ngentut iku Pak, lah ya ono rasane Pak. Duduk ikune, duduk gara-gara baune. Nek baune wangi berarti sik tetep suci. Enggak. Keadaan karena sesuatu yang keluar dari dalam perut, keluar dari dua jalan. Keadaan itu loh, sesuatu yang keluar dari dua jalan itu. Mbuh sing metu iku inten berlian apa maneh sing metu teko dalan loro iku. Dhuwit klontakan klontang dhuwit satusan metu kabeh ngene. Masih ya sing metu inten berlian teko mburi. Batal napa mboten? Batal. Kenapa? Karena kejadian keluarnya sesuatu dari dua jalan. Kejadiannya itu hadas. Kejadiannya itu dua, hadas. Sehingga saya tanya, panjenengan toko oma wudu nang masjid. Terus panjenengan kecepret lintung ceret. Apa coklat? Lintung. Gak percaya ditilat. Ya lintung temenan. Tak kira apa jatuh. Lintung tenan. Wis, napa sing sampean lakoni? Mas Asep, apa sing sampean lakoni Mas Asep? Ganti baju. Lha wong sing kecepret sikile kok ganti baju. Ya ganti sikile Mas Asep, cepot sikile. Ganti sikil. Pakai wudu mana tang? Enggak Mas Asep. Itu. Pakai wudu mana Pak? Berarti sampeyan sing gak paham antara hadas karo najis. Loh nek memang orang setelah wudu, setelah suci terus kemudian kena najis terus harus wudu lagi. Loh coba masjid iki mari kauyuan kapan hari ini ya? BE pinggir ndi. Kauyuan. Mari ngono diberseni, mari diberseni, diwudui sik Pak, sadurunge digelar. Nggih no, diwudui napa mboten biyen? Mboten kan? Kenapa? Karena memang tidak harus wudu lagi. Orang kena najis itu tidak harus wudu lagi. Sehingga apa? Karpet ini sing mari kauyuan, cuma diberseni dilangno najise, suci sudah. Sudah suci. Gak perlu diwudui maneh. Kenapa? Karena cara menghilangkan hadas itu dengan wudu. Tapi kalau menghilangkan najis dengan apa bau? Dengan apa? Ya menghilangkan najisnya. Ini biar panjenengan kadang-kadang banyak pertanyaan-pertanyaan anak didik kula, Pak, mari iku mari kudanan ya Pak, kudanan berarti najis Pak. Kon niku pingin sholat apa? Gak pingin sholat. Lu bahasa semua, apa ono sing menunjukkan bahwa bahasanya baju itu menajiskan. Gak ono. Nah, ya jenenge gak tahu ngaji. Gak apa-apa ya. Jadi ulangi. Saya perkuat malih. Jadi hadas itu apa? Kejadian. Kejadian kejadian menjadikan orang tidak suci. Kalau najis adalah kotoran. Hadas tadi bisa suci dengan wudu dan
mandi. Wat tayammumu badalan minhuma. Badalan. Siling-iling mana? Beda kedudukannya antara wudu dengan mandi, dengan wudu mandi dengan tayammum. Tayammum itu cuma pengganti saja. Wong banyu sik ono, wong sik seger, wong yo sik sehat. Lah kok aku tak iku wudu apa iki tayammum. Loh, sampean kok tayammum? Mangesuk lho kemari ngaji tayammum. Jarene carane untuk menghilangkan hadas ono telu, wudu, mandi terus tayammum. Ben siji rek mari ngaji tayammum aku sok-sokan. Sok-sokan. Tayammum itu cuma napa? Badali. Ganti. Sehingga apa? Karena mengganti harus ada kondisi yang menciptakan hal itu bisa dilakukan. Wis gak iso wudu, tayammum. Wis gak iso mandi, tayammum. Nek sik iso mandi, nek sik iso wudu, maka napa? Ya mandi ya wudu. Ada. Lho Pak, nek wudu aku sik iso mudeng, Pak. Wudu kan cuma muka, terus tangan, terus kepala, terus kaki, kumure karo debu, Pak. Nyemprot debu. Nek nyemprot kopi sering, Pak. Nyemprot debu gak tahu. Ya enggak, ada tata cara sendiri. Tata cara sendiri. Lu nek wudu koyo ngono sik iso mungkin, Pak. Muka, tangan, kepala, kaki sik iso, Pak. Lah nek adus, Pak. Mosok katene adus nang gone debu, koyo pitik ngono, Pak. Epek katene. Sing katene brai kan aduse pitik kan nang gone wong desa Bukro ngene. Sampeyan gak ono nang kene. Itu proses. Panjenengan sampun napa niku cilik ati ya. Panjenengan sampun cilik ati. Jadi zaman-zaman Nabi biyen wis padha karo jenengan ngene iki. Sing gak ngerti ngono iki wis padha ya. Biyen niku tahu zamane sahabat Nabi itu gak ketemu air karena tadi malamnya itu habis hubungan dengan suami istrinya. Terus katanya sholat subuh itu bingung, ini apa kira? Jadi Nabi iso bersihkan pakai debu. Akhirnya apa? Gulung kuming nanggone apa? Lapangan. Gulung kuming wis pokoke rata kaya wong mandi debu jenenge. Nek mandi sauna gak apa-apa ya, mandi debu ya, mandi debu. Terus lapor nanggone Nabi. Nabi ku ya orang luar biasa dan harus dicontoh para dai sekarang itu. Ojo sampai langsung boleh ngono haram. Mulai atus mana tuh. Nabi ku enggak iku. Yo gak ngono cah. Ya gak apa-apa sing wis ya wis. Ari ngono gak ngono carane. Tayamum wis ngene. Oh alah ngoten ta Nabi. Artine napa? Ya padha karo pikirane sampean karo biyen niku. Apa gulung kuming karo ya enggak juga. Ya enggak juga. Sami kalau ngikuti ngaji nih Gus Bahak nih baru tahu juga saya. Ternyata apa niku? Arek cilik-cilik sing rada dablek-dablek titik ngono niku. Ngono niku ya ana riwayate ngono niku. Napa Salat makmum masbuk, napa makmum masbuk? Makmum sing keri ngene iki lho ya. Jadi keri petang salat isya petang rakaat. Keri 2 rakaat. Salat Allahu Akbar. Loh, wis keri 2 rakaat. Arek cilik kan biasanya ngoten Allahu Akbar, banter-banteran. Nyawale imam mari ngono sampai 2 rakaat. Wis bareng. Assalamualaikum. Ternyata ngono niku biyen ya ngono ya. Zaman sahabat Nabi ku sing awal-awal iku ya ngono ya. Sampai akhirnya diberi contoh oleh
Sampai itu sahabat Nabi yang lain itu gak ngono. Koyok iki loh. Jadi yang sekarang yang kita pakai itu. Artinya apa? Hadirin jamaah rahimakumullah. Orang ibadah itu proses. Diikuti saja. Terus gak apa-apa, ojo gampang-gampang nyalano wong. Tapi dididik dan dipelajari dan ngaji. Dan si Walan Kerta itu wis bener. Masih yo salah-salah didik ngene wis gak apa-apa. Sing penting gelem nang masjid sih. Tapi engko nek asal nek subuh gelem ngaji, insyaallah suwe-suwe ibadahe bener. At-taharatu minal hadathi yal wudu'u wal ghuslu wat tayammum badalan minhuma. At-taharatu minal khabathi ya al istinja'u wa izalatun najasati 'anil badani was thawbi wal makan. Taharah dari najis itu adalah istinja. Napa istinja niku? Nggih. Menghilang. Cewek nggih. Wa izalatin najasati dan menghilangkan najis 'anil badani was thawbi wal makani. Kalau kita ini dalam kondisi sholat, maka yang suci tidak meliputi badan kita, baju yang kita pakai, dan tempat yang kita pakai. Ingat Bapak Ibu, dalam hal fikih adalah apa yang terlihat dari kita, yang terlihat dari yang maklum yang ada pada diri kita ini. Ya. Pak, ngisore masjid iki lho Pak. Sing dilunggui Mas Asep iki, ngisore Mas Asep. Iku sapi teng iku Pak. Sapi teng itu Pak. Berarti nggone Mas Asep iku gak oleh digawe salat. Ngoten ta? Bener apa mboten? Menurut fikih, ya wis sing ketok kene iku suci ya wis suci. Ojo ada ndelok ngisor-ngisor mana diduduk iki ono iki ne Pak, gak suci Pak, ngisor ono sapi teng. Lapo sampeyan ado-ado golek ngisore masjid iku. Sampeyan iki lho nandi sapi teng melaku. Nggih napa mboten? Sampeyan iki ya sapi teng melaku. Apa didelok dhisik ngono iku? Kan ya enggak. Artinya apa? Yang terlihat ini, yang jelas di kita ya wis gak bau. Iko mau, gak mau, iko mau, terus dan lain sebagainya, suci, sudah dihukumi suci. Ojo adik daki, gak usah daki. Yang penting kita sudah mengoptimalkan, memaksimalkan apa yang disuruh di dalam hukum fikih, di dalam hukum ibadah pun sah. Urusan berikutnya, urusannya Gusti Allah. Allah Raufur Rahim, Allah Maha Pengasih lagi penyayang. Insya Allah, wis asal kita itu gelem sujud nang Gusti Allah, fa insya Allah semuanya menjadi ahli sujud di hadapan Allah. Hadirin jamaah rahimakumullah, kinten cekap, mangke kita lanjutakan di kesempatan lain. Enten pertanyaan? Enten mangke sinten iki Mas Wafi, Mas Asep, besok sadurunge ngaji diwaca sik. Mene sing maca Mas Wafi sik. Terus mari ngono kula waca. Dadi gak saya dulu tapi Wafi sik. Coba. Engko belajar nang ibuke, soalnya ibuke biyen tau ngaji iku ya. Ben iso ya. Al-Fatihah.